Wah, request panyuwunan nyuwangaken setunggal boko setunggal sak mangke nyawiji kula sakadang. Nggih, niki kasengguyung dening sanggane Woro Kadang seniman pecinta budaya pucang ganonge wejedul siji pakai kacamata nggih. Tapi terima kasih sama setunggal boko setunggal keparang tinimbalan sanggane Woro Kadang Widawati. Kimang wis telu-telu ne manjing kabeh. Ya, gumati siji boko siji. Heeh, Mbak Yu Nuri. Mata mati wae. Sugeng siang ugi Mbak Nuri. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sakbare bodo iki ya ketemu bolo-bolo kanca dhewe, nyatane awake dhewe cek paringi sehat waras. Alhamdulillah. Pinanggih panjenenganipun Bapak Sardi dalasan Ibu Surip awan iki. Tak sama-sama kok awakmu ora gedhe-gedhe to. Ya alhamdulillah, senajan ta awake sing ora gedhe ning enek sing gedhe nggo nyuwun pirsa Pak Alba sing pirsa nggo. Nggih, sakderengipun nderek kula nuwun. Monggo, Nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki tenggriyane Bapak sinten Mas? Dalemipun Bapak Sardi dalasan Ibu Surip. Bapak Sardi kalian Bapak Su. Ibu Surip, Nak. Ibu Surip. Nggih, nderek kula nuwun. Bu, Pak. Nggih, niki ya awake nderek ajar ning kene ya, Nak. Ajar golek duit ya, Mas. Iya, belajar golek duit. Aku kene ngene gemeter ora umum bare ketemu karo karo anu tarane seniore awake dhewe panjenenganipun Kakung Albasi Manumpak saka Batak ngono wis. Nek ngabiyantara ketemu karo kanca dhewe diabadikan di syuting iki nganti bingung tukang syuting. Nek arep dicerke nek sing di syuting kok ra iku tok sing kenek kur kono. Nek ati syuting kok ono raine nggone aku kur jambulku tok sing kenek lak bingung kene ngene. Ketok ngene, Mas. Sing nek sing di syuting raiku kok sing ketok kono sing ya kono kae wis ora usah tak didoi we. Pak, nek awakmu mancik kursi ngono. Aku to, nek aku mancik kursi engko nek wayah nyuting kene sing ketok sing kono ngono lho, sing repot dadi ngene iki repotne. Bapak Sardi nuwun sewu saderengipun nggih. Alhamdulillah kentekan MC dilalah wong edan digorene. Alhamdulillah. Nak jane edan ya ora apa-apa Mas, iku genep-genep ya Mas. Iya, go genep-genep, engko genep lho nak jane ngono. Iki mongke diborongke karo Pak Alba ning ya welas Mas Teguk iki welas karo aku dadi ya oleh aku sambat kaya mbuti gondol rene. Jane arti syuting sesuk dilebokke ning liputan 6. Jingklat apa yang, Mas? Jingklat yang bangkit. Tak kira patroli. Iya nek patroli engko si anjar kae. Kasusnya nyolong bojone wong. Lha kae grebekan Mas. Lho dek iki garapane ya ngono kuwi. Iki diaturke Mbak Yu. Nggih. Heeh, sadheringe para kadang pesan keparang ngabiyantara awake dhewe tetembangan sik ngaturake lelipur sanggene para lenggah sami. Mbok bilih Bapak Sardi wonten panyuwunan ngersakaken tembang napa? Monggo bloko kemawon kula sak kadang. Mbah Alba iki rakek dang macak kek dang majurene kek guderan bareng-bareng ta ya. Sik to Mas. Wong yo kono iki jope beda. Iya, jope beda bayare yo beda ya Nak ya. Heeh, gedhe kono kok iya. Gedhe kono ora apa-apa Nak ya pancen. Dhisik dhewe kok gedhe kono ya Mas. Iya. Apa aku sesuk tak dandanan ngono kuwe ya Mas. Iso ya ngono kuwe wae Nak. Dadi awake teko ya kari dhewe ngono kira dadi ngopo. Ayo, daturke Nak. Nggih. Nyuwun pelok sik Mas. Turun. Iya, turun. Tukang kendang ngendi to, Jar? Lha kok. Tukang kendang ngendi? Oh jadi yang buri untuk tahun baru kapok kayak gue. Datar kita, gih. Iya, gih. Gih, jumbo karo suasana Mbak Yu. Pelokan dice, sugo karo suasana panjani pun ri sangat mau copin yang ngantin kakal deh. Singkat tebe nyidam nyidaman sari ning rosso, rosso sang bunga bunga yang rosso awan iki. Doang ayu papu janeng ini Nak ati ini Nak piye Thomas iki kon rene karo ati ning ati
ya hati-hati kuwi kabeh. Iya hati-hati kabeh, Mas. Ngantek kesandung entek engko jepat iki bahaya Mas, sis kabeh pokoke. Kaya ngene wong nandang. Kayak tukang parkir, tukang syuting. Ya kiri kanan kanan. Kiri kiri kanan kanan. Hop terus. Sumoro. Apa ta awakku kapan katakan cecer lan wong ayo umpama no nakodo tanpa prau sasat saraten celotri nyidam sarias lunas katur sagani para negara sami idam sarif ayo na manut tukang gedang
selasa. Aku ngerti nek DR jahilnya aku dadi aku kang kaya-kaya. Ora-ora. Ora kok. Imarnya apa to, Mas? Aksirku ya teng ngene-ngene dhisik mbok mono rada kebur-kebur titik ngono to. Nek wis genane kebur titik karek ngebleng aku percaya nek dhewek pluk. Lah kira kok arep jingling-jingling ngono nek. Ora sida. Ora. Arep jingling awakmu. Ngejane karep jingling nek aku kira curiga karo tukang gendang nek karo aku kan sentimen dheke. Halah ora tertib lo jajalan. Ya jajalan ae ya jajal. Nek dijingling Mas, dhek nyon jingling. Aja mbok pluk ngono nek jreng ngono lho ya. Ya Pak Agus di ruangnya jreng nih ya bareng-bareng. Iya. Podo buruwe ngakon. Wis siap Mas. Eh, gendang jenglengan. Saya tak masa bokongnya, masa bokongnya Nuri suruh belung sama. Cacilik kemalan jengleng aku. Muni mak belung udah ngarepe. Cacilik kemalang. Nek ngene iki piye? Ngene iki wayahe ora di Iya ngono ning rasa midak ya nyung. Oh iya. Rungokno ta? Mas, apa? Jenengan tak kaplok purun. Oh, ora apa-apa aku mbak kaplok ning iki tak mulai aku. Heeh. Ayo, patut ki. Ya, aku ngendang cepet-cepet. Iya. Cocok aku ya cocok karo suasana. Nah, tak dukung ngono ki terus ke terus ae ora apa-apa. Laku. Di syuting awak enak sesuk dipirsani bareng-bareng karo keluarga Agung. Matur suwun kanca-kanca dhewe.
Dinggone iki ndak mbok musuh ya kanca dhewe jarene. Alhamdulillah. Matur suwun Mbak Nur iki Sela. Nggih, matur suwun sampun nggih Mas Kunyit. Nggih, matur suwun Mbak Yu siji pokok siji sik ben aja ketele-tele. Nggih, pamit riyin Mas Kunyit. Nggih, matur suwun kagem pasenipun Bapak Sardi Dalasan Ibu. Kalau sampun kabiyarsa katur setunggaling ngelagen langgam nyidam sari lumantar swantenipun Mbak Yu Nur iki Sela. Nggih. Wabile para gawingking nggih niki sadaringipun sanggane para kadang besan sutresna rawuh niki kula panjenengan sami kebarang derek suka pari suka miyak sepining swasana bawa sarti dalasan ibu nggih kebarang nyebar godhongi pakis sabar sak wetawis nggih sak mangke nyingritani panjenengan sami kula dikta dalasan kanca dewe nyawiji kalian prima nada badhe tasugata punika kang dados kersa panjenengan sami.